acara anu dikitiup lilin. Kien ki ketepatan ulang tahunnya Wak Koslet. Oh kien ki. Iya. Paingan sak. Di Wak Koslet ya kak? Di Wak Koslet MD. Slet slet. Ampura majikan di selat dikit. Iya. Kau yang miya segerak mudun mi kok. Jelat. Wak Koslet. Ayo Wak Koslet aku kena ajak dikit. Iya. Harus di teplok cek. Teplok orang apa? Anak ucapnya di teplok tapi duduk karo dodol. Karo apa cek? Karo sekemarang batok. Slet slet. Kini ketepatan ulang tahunnya Wak Koslet. Oh kian ki. Iya. Kian ki sing saking anak-anak ke Wak Koslet. Kian ki. Sing siapa besi? Sing Mimi Sekar. Sing. Sing siapa? Mimi Sekar. Aja kumu yubel slet. Awak yang purasan ya pak. Ya mulane go priwe nore ya. Benar. Kian kekaulan ya ku ulang tahunnya Wak Koslet si patang tahun. Eh patang tahun patak eroak. Anak kosong nek. Oh iya si patang puluh. Nah patang si puluh. Si patang puluh tahun ku. Wis tua. Ana sing. Wis tua era pilih slet ya Allah slet. Ana sing Nok Diana, Mimi Sekar. Ana maning sing Mimi Jeje. Rewangan nek. Iya kini aslinya maningan bupa kengke dinakin ku lagi burasane awak iya. Mah. Mung ya, berhubung wis tugas raya. Tugas. Ya wis gimana? Asal dimulai besok mangga Wak Koslet. Bismillahirrahmanirrahim. Sedurunge matur kesuwun kanggo sing wis nyepatakan waktune ya. Support ning Wak Koslet, sing wis ndukung ning Wak Koslet, ulang tahunnya Wak Koslet sing 40 tahun. Mugia didoakan anak abi saya. Mangga-mangga. Njaluk pendongane Wak Koslet supaya sehat selalu. Amin. Dipanjangaken umure. Amin. Diakeaken rejekine. Amin. Lan uga tetep sehat dan juga tetep berkarya selalu. Betul. Amin. Langsung disulet okay. Lagune ulang tahun tiup lilin wow. Gini sok tiup lilin ya kang player lagune tiup lilin gini. Tiup lilin ja ya engko sukiki mah Koslet digawa sok digawa sukiki mah digawa ning anu ning kana ning balongan pongkon nyulet ya dirayakaken dikit. Doa dikit, ingkra hati, sing ke 40 tahun, jaluk doane apa? Jaluk doane apa? Semakin ke depannya biar apa? Sok ingkra hati, make wish. Ya ingkra wedel. Sumaila arwahi khususor. Weh! Weh, iya. Ulang tahun kin mah goblok di dua acara tahun. Oh, tas ditiup lilin tinggal potong kue. Potong kue, iya. Langsung dipoto baik. Potong kue. Potong gulunya sekarang. Dipotong kue. Iya. Suapan pertama kanggo wong spesial. Ya iya kanggo Darsini. Sing wis temani sampai sukses ya. Iya bener. Ayo. Kanggo sapa ki? Kanggo sapa kena? Ayo. Kang aja tak sira. Iki dadak. Oh. Ayo kanggo Mama Darsini kanggo Umi Darsini. Iya. Sing nemani wak sampai sampe sukses. Minta tepuk tangannya dong. Heeh. Ya pak pak pak. Wes dilanjut ya besok. Kau dingin sih cuma nih tarik kendut deh, kudingin. Tarik kendikit, anak-anak dia ya uno. Iya, cowok-cowok lah. Iku gue tidak. Iya benar. Tapan anak dar. Oh, iya ya Allah. Eh anak beli rong miliar ku. Ayo majikan emene.
Ku cret ngucapaken matur kesuwun kanggo bos Lingga Buana, kanggo bose Buyip. Ya, bener. Sing ya. Kanggo nok Liana, kanggo nok Mimi Sekar, kabe bae. Anu sok anak mungkin bokatan ucapan-ucapan terima kasih atau kanggo fans atau penggemar. Pokoknya spesial kanggo fan-fan Ewa Koslet, kanggo anak-anak Ewa Koslet, sing wis dukung lan support kabe, pokoknya sehat kabe. Sing penting sukses sukses selalu. Amin. Is the best buat ini Lingga Buana. Matur kesuwun kanggo Lingga Buana. Sok mangga lagu apa maning sok mangga? Baju larangan. Apa ceh? Baju larangan. Baju larangan. Baju larangan ceh. Ayo. Ayo. Ayo banyu larangan ceh. Oh, lagi apa?